Sahabat Taman Argo Soko. Ya ing Taman Soko yakti taman ingkang dahat endah neng semake. Prasasat gempalaning lemah swarga ingkang den papanake ing bumi Ngalengka Diraja. Yakti taman yasane Sri Rahwana Raja ingkang den paringake dateng Sang Kusumaning Ayu nenggih Dewi Rekyan Warasinta. Pamriye kinarya anuju prana penggalihe Sang Ayu parandene ing mangke. Dewi Rekyan Sinta datan rumaos bombong labet rinten dalu amung tansah kaprawasa kingkin. Engkang gumonomo sik amung wewayangane Sang Rama Badra ya Raden Rama Regawa engkang tansah ngalelo saya ngranui. Kocap kawes tinggal galeyah praptaning Sang Rahwana Raja mrepeki dateng Sang Ayu. Aglis Sang Dewi mungkuraken denya lenggah. Sinto. Alus manis mawe kong. Sinto. Estungkoro Manik Rojo Dewaku, Yobandaku,
Ya donyaku. Sinto, sinto. Seprono seprene dosa muka manjing ana ing taman soko. Nanging lehmu nemoni aku tetep wae karo nyingkur. Nanging ora dadi apa. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ing kalenggan iki dosa muka tetep kudu sak pejagong karo Sinto. Mergo apa? Mergo iki tak anggap dina-dina ingkang pungkasan kanggone dosa muka lan Dewi Sinto. Mula yen bisa aku ora kepengin bengok sura saiki. Mergo apa? Mergo peperangan gedhe ing negara ngalengka iki kabeh mau saka kandeling karepku nggonku nuruti rasa tresna menyang kowe. Ya kowe titising Sri Widawati, coba. Coba sawaku ya mung mergo tak nggo nglabuhi kowe. Sinto. Iki sing ana mung kari nyawaku. Kabeh dulurku wis mati, adiku Kumbakarna, adiku Sarpakenaka, paman Prahasta lan anak-anakku ya wis mati. Klebu anakku sing banget tak tresnani Indrajit ya wis mati. Wadyabala kae ya wis meh entek tapis gusis. Kae sing ana saperangan prajurit, nanging kabeh tak anggap dudu nyawa. Aja meneh mung prajurit loro, telu, papat munggahe 10. Wong sak negara iki wis ra ana apa-apane yen ana ngarepe Dewi Sinta. Mula bener. Mula bener. Gagasan Sinta. Wong-wong sing padha nganti ngengleng bingleng gandrung kapirangu, wong sing do selingkuh nganti ngentekke apa-apa kae ya mung mergo gandrung marang Kasulestian. Nanging apa? Nek mung dosa muka iki ora bakal kaya ngono. Ora mung Kasulestian, ora mung mergo ayumu. Ora mung mergo ayumu, Sinto. Nek mung mergo ayumu, neng ngalengko kene akeh. Arep milih sopo? Arep milih sopo? Tati nono? Oriza nono? Ayu, ayu kabeh. Kowe ngerti ora? Sejatine, katentreman lan kaluhuran jati miwah katresnan suciku kuwi ya mung cumandha ana ing Sri Widawati. Kowe ngerti sing tak karepke ora, Sinto? Hm? Sinto, jawab ben. Dosa muka. Ya. Hmm. Kowe wis gelem guneman, kowe saiki wis gelem wangsulan kowe saiki, Sinto. Kabeh wis dadi korbane ngangkaramu. Aku nekseni yen to Prabu dosa muka ratu ngalengko iku ngandemi marang tekad lan kasetyan labuh tresno. Aku ya rumangsa bombong nyawang tekadmu kang kaya gunung waja iku. Nanging caramu kabeh mau tumrap Sinta kleru. Kleru piye? Kleru piye? Wah, Sinta, Sinta. Kowe ana kene wi mung wong wedok bebasan kabotan rikma krubuan nyamping. Upama to aku gelem ngrodo peksa wis biyen-biyen ning kena ngopo aku ndulit wae ora, hm? Ndulit wae ora. Demo ora. Ngelirik wae wedi. Kapan aku ndemo kowe, ha? Kapan aku arep ngrodo peksa kowe? Mongko upama aku bakal ngremuk kowe njaba njero, ah, kelakon wingi-wingi Sinto. Wiwit kowe tak gondol saka alas Candhaka mbiyen nganti kowe tak papanke ana ing taman soko iki, upama aku gelem nindakke dosa muka bisa. Ning kenapa ora? Yo ben. Wong sak jagat arat iki padha ngelek-elek dosa muka yo ben. Ning nyatane jagat wis nekseni, tak rewangi entek-entekan kabeh. Negaraku wis ludes keles, prajuritku tumpes tapis, dulurku padha mati. Sopo sing tak labui? Parandene tekan dina iki, kowe tanggap wae ora. Lan kowe ora ngerti karo karepku, Sinto. Wis cetha yen to karepmu mung mergo nuruti rasa atimu. Nganti tok rewangi ngrusak pager ayu, ngogak-ogak turu sijo. Kowe ngrebut bojo ning liyan temah aku kudu pisah kelawan Pangeran Rama.
Nesto temen budimu dosa muka. Kuwi pancen tak jarak. Pancen tak jarak Sinto. Mergo yen Sinto kuwi isih karo Rama, kowe mung dijak urip kelambrangan turut alas. Kere we. Mula nalika ana alas Dandaka kowe banjur tak colong saka Rama, mergo dosamu kowe ora trima yen Sinto duwe bojo, ning bojomu kae wong lanang ora tanggung jawab parat. Wong lanang sing ora bisa ngayomi marang wong wadon. Sinto kuwi anak ratu sing sugih mlegedu. Kudune kowe urip mulya sing sarwa kecukupan. Nanging tinemune kowe malah mung dijak urip kelambrangan turut ngalas. Mula dosamu kok sing ora trima. Nganggo dasar apa kowe bisa ngucap kaya ngono dosamu kok? Yah. Tak kira iki wis toto titi wancine. Wewadi iki tak blakake ya. Rungokno Sinto. Anane aku ora trima yen Sinto urip karo Rama jalaran persajan wae. Toto gelar kabeh wong kae ngertine dosa muka iki nglabuhi marang katresnan. Kaya jamaing priya lan wanita, kuwi sing kaprah kaya ngono kuwi nanging nganti tak rewangi entek-entekan nganti tak rewangi ngetohke jiwa ragaku. Mergo Sinto kuwi titi sing Sri Widowati ya simbuling kamulyan lan kemakmuran. Mula Sinto, kowe nganti tak colong tak boyong ning Alengka, pamrehku bisa dadi garwa Prameswari Alengka. Lan sing baku meneh, Dewi Sinto kuwi isih getih dagingku dhewe. Tegese Dewi Sinto kuwi putraku dhewe. Ya Sinto, anake Dasamuka. Muka kowe wong candolo. Apa yen aku iki sejatine anakmu, banjur luluh rasaku satemah manut karo karepmu. Dosa muka, kowe wis wani medhotke katresnanku. Kowe wis ngrusak pagrayu, kowe wis ngorak-arek rasaku. Mula Sinto wis ora bakal nggugu karo ucapmu sing ngaya wara kaya ngono. Aku ora sudi duwe bapak sing wujud lan pakartine kaya iblis anakku wong ayu. Sinto, nadyan wujudku kaya barongan, nanging atiku iki marem. Mergo apa? Mergo aku iso nurunke anak sing ayune lahir batin kaya kowe Sinto. Mula kowe aja susah yen kowe sedih. Atiku iki saya lebur mumur. Ayo Sinto, kowe matur. Kowe arep njaluk apa? Bebasan kowe njaluk mudune lintang lan rembulan, mesti bakal tak wujuti waton atimu seneng Sinto. Njalukku yo mung siji. Aku balekno marang Pangeran Rama Regawa. Yen nganti srengenge ambles ning jagat kulon, aku durung mok balekke marang Pangeran Rama. Mbok menawa dosa muka bakal weruh glumuku mlundunge sirahe Sinto ning ngarepe dosa muka. Sinto! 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 Alah dong! Sinto! Sinto! Merucut saka gudangan uwal saka gendongan ya kowe. Wiwit kowe ana kandhutane ibumu, sewu cara wis tak tempuh, tak tumplak budidayaku kabeh. Pamrih yen kowe lahir bisa dadi dalan kamulyaning Ngalengka, mergo kowe kuwi titi sing Sri Widowati. Sinto. Nanging nyatane panggantaku mawut kabeh gagar wigar. Aku wis ra duwe pengarep-arep. Panjangkaku wis pupus, Ngalengka wis remuk bubuk. Keluargaku ya wis entek. Ngono wae anak wedok mung siji, nanging tembunge sugel. Aku wis ra duwe apa-apa. Nanging yen kowe ngerti sejatine Sinto kuwi sapa, kowe bakal getun Sinto. Thank you.
kang mawar rara. Mengkondisi seliramu kui sopo. Mangerti yo, aku iki Dewi Tari garwane Sri Rahwana Sinta. Saka kadoan aku nggatekke nggonmu guneman kelawan sinuwun Prabu Dasamuka. Ya kaya ngono kuwi Kakang Dasamuka nggone ngantepi marang gegayuan lan ngandemi marang kasetyane. Gegayuane pancen kaya tugu waja. Nanging lamun to kanggo kanistan yekti bakal lebur dening kasucen. Bab suci lan nista kuwi mung gumantung sapa sing nyawang Sinta. Banjur ngendi dununging kasucen yen jiwane reget wani ngrebut marang bojoning liyan. Sinta, yen disawang sak gebyaran pancen nista. Nanging kanggone sing ngerti marang lelakon iki mesti penemune beda. Sri Dasamuka kuwi duwe penggayuh supaya ngalengka lan kawulane bisa mulya wibawa. Nanging sranane ya kuwi bumi iki kudu dilenggahi Dewi Sri. Mongko Betari Sri Widowati kuwi mapan manitis ana ing sliramu Sinta. Mulya lan rekasaning negara kuwi ora gumantung marang widodari utawa Betari Sri. Nanging ditentokke dening para pangarsa praja nggone ngayomi marang kawulane. Yen bab Betari Sri kuwi mau ya mung simbol kamulyan ingkang gandeng jenenge kelawan kapitayan. Iya nanging wong kuwi duwe kapitayan ora bakal ora bisa dipeksa rasane Sinta. Nanging emane Dasamuka ngrugekke wong liya. Ketitik wani murang tata wani nyidra aku saka Pangeran Rama. Upama Kakang Dasamuka nembung kanthi becik marang Rama yen jaluk Sinta diboyong marang Ngalengka, apa kira-kira oleh? Mesthi wae ora bakal dilakke to. Lan kowe ya ora bakal gelem Sinta. Mula siji-sijine srana ya mung kudu dicidra. Wanodya ayu tomo ngambararum sangku sumo. Lelewane milangoni yen ngendika esmu nyong geget lati. Tobat, lagi ngerti ki sing lanang nyolong bojone wong, kok malah sing wedok nyengkuyung, sing wedok kok malah mensupport kuwi apa? Mendukung. Sinta, Kakang Dasamuka kuwi ora nyolong, nanging jupuk darbeke dhewe, mula aku banjur nyengkuyung. Yen sing dicolong liyane Sinta mesti wae aku ora lilo. Dasarmu apa kok kowe umum kaya mangkono? Mergo kowe isih kulit dagingku dhewe. Kowe kuwi anakku Sinta. Thank you.
menyang endi? Kaya jombang bingung rasaku. Sinto, mbok menawa iki wanci prayoga. Aku bakal mbabar sejatine lelakon kang dumadi. Upamane ucapku iki goroh ya ora ana gunane. Mergo ngalengka wis dadi jelantah. Kakang dosa muka madeg senopati. Tan murungo ya bakal kalah mergo nggone maju perang gawa ati ingkang remuk rentu. Sinto, kowe bakal tak babar ya nduk. Lantum raping lelakon iki sing ngerti mung telu. Siji Gusti Kang Maha Kawasa. Loro aku dhewe. Telu Gunawan Wibisana. Mula nggon kundongeng iki tak seksekke dening Gusti Kang Maha Nasa. Kabeh lelakon iki aja mbok ukur nganggo nalar. Nanging lambarana nganggo rasa pangrasa sing suci ya Sinta. Aku ngandut pitung sasi barengi kakang dosa muka nampa wangsiting dewa yen jabang bayi sing tak kandut bakal mijil pawestri lan dadi panitisaning Betari Sri Widowati saka bungaing atiku lan bungaing kakang dosa muka kawijil pangandikane yen putrine lair wanita bakal digarwa dhewe. Mula kanggo nyelametke jabang bayi, Wibisana ya pamanmu, banjur tak perintah supaya ngawekani lelakon iki. Aja nganti kakang dosa muka nrajang anggering kautaman, dungkap lek ing jabang bayi mijil pawestri. Bayi mau diwadahi gendhoga, tinengeran kupat Sinta, banjur dikenterake ing kali Gangga. Yayi Gunawan ngawat-awati lakune jabang bayiku satemah weruh yen bayi mau ditemu dening ratu ing Mantili ya kuwi Prabu Janaka lan garwane Dewi Retnowati. Bayi mau banjur dirumat diparingi pusaka asma Dewi Sinta ya kuwi kowe wong ayu anakku Sinta ibu. Anak tua ngayu. Konjo ibu, kula nyuwun pangapunten paduka ibu ingkang dados lantaran kula gesang wonten ing alam padang. Kula nyuwun pangapunten ibu. Anakku Sinta, ibumu sing luput, seliramu sing bener wong ayu. Duh ibu, nanging kenging menopo paduka nembe ngendika sak menika. Upami kawit riyen kula sepisanan mapan wonten ing Taman Soko, ibu sampun ngendika lan crita kados ngaten. Kula kinten boten badhe nuwuhaken korban ingkang sak kalakung kathah ibu. Sinta,
aku mung bisa nemoni sliramu yo nembe dina iki. Awet sapa wae ora dikeparengake manjing Taman Soko, tanpa ana idi palilae kakang dosa muka yo ora mamu. Tur upama ipun ibu mbiyen babar lakon iki durung karuan yen Sinta percaya lan gelem nampa marang kenyataan iki. Ibumu uga ora wani ngaturake lelakon iki marang bapakmu. Wiwit aku nglairke sing dingerteni bapakmu ya mung jabang bayi lanang si Indrajit kae. Bapakmu wis ora nate njawe lan ngrembug bab iki meneh. Nanging sing jenenge naluri wong tuwa marang anak, aku ya bisa ngrasake yen wong tuamu ya ramamu katon tresno asih marang Sinta. Nyatane wae bapakmu ora nate gepok senggol marang sliramu. Mula wong tuamu banjur yoso Taman Soko sing endahe kaya ngene iki. Supaya sliramu setentrem lan seneng uga marem Sinta. Ibu, sak menika Kanjeng Rama wonten pundi, Bu? Kula badhe caos sembah pangabekti dhateng Kanjeng Rama ingkang ngukir jiwa raga. Yen kowe lair batin nggone bekti marang wong tuamu, saiki bapakmu susulen ana ing paprangan. Sungkemo marang ramamu sadurunge bapakmu tumekaning pati Sinta. Rama. Jayamrata sasat imbang yen padha Prabu Dasamuka wong nista bebudenmu kowe jentan para wang senopati lan prajuritmu kabeh dadi korban wengismu. Dina iki dina kang pungkasan kowe bakal ngunduh marang karmamu Dasamuka. Rama Regawa, kowe tak kandhani ya, kowe percaya kena ora ya kena. Kowe tak kandhani yen Sinta kae sejatine anakku sing nalika semono disingkirake utawa dibuang dening Wibisana ana ing Kali Gangga. Banjur dipek anak dening Ratu Mantili ya Prabu Janaka. Mula sakwuse tak babar lakon sing nyata, kowe ra kudu ngajeni lan bekti karo maratuamu. Anakku Sinta rina wengi mung sedih, mung kepengin bali leladi karo kowe. Mula kanggo mareming anakku, dina iki Sinta tak ulungake marang kowe Rama. Dasamuka, ucapmu sing kaya ngono kuwi mung padune kowe arep njaluk urip supaya tak ngapura luputmu. Mula aku ora bakal bali bareng kelawan garwaku Sinta. Durung kelakon nugel kowe ora bisa digawe becik. Apa abamu ya? Buktekke. Sopo sing bakal gumlundung sirae ana tengahe palagan iki? Rama apa Rahwana? Sak gendhingmu tak ladeni Dasamuka. Oh,
sedulur menika tega larane mboten tega kalian pejahipun. Koko Prabu sampun ketinggal dening Sang Marteng Jagat amargi sak menika Prabu Rama sampun mentang langkap Kyai Gohya Wijaya. Kula suwun paduka teluk tunduk lan nyuwun pangapunten kalian Sang Prabu Rama. Koko Prabu Nawan. Nawan. Perkara aku nyembah dlamakane Rama. Aku ora kabotan nanging aku mung jaluk kowe sing jujur. Ngopo kok anakku Sinta tok buang ning kali Ganggong, Gunawan? Mboten tega nyawang rusakipun bumi ngalengko. Tasih gawang-gawang wonten ing talingan kula. Nalika paduka sumpah prasetyo bilih badhe anjatukrami dateng ingkang putra piyambak. Dasarmu apa? Dasarmu apa kok aku nganti arep ngerabeni anakku dhewe? Nalika semanten paduka sumpah menawi putra paduka mijil pawestri badhe kadadosaken ibune wong sak negara. Kula mboten saged nampi menawi wonten tiyang sepuh badhe molokrama dhateng anakipun piyambak Koko Prabu. Sing tegese dadi ibune negara kuwi ora kok arep tapek bojo, nanging kuwi simbuling kasuburan ben disuyuti dening wong wadon sak negara. Mula kala mangsane negara bubrah, negara kisruh merga ing antaraning para sentana, para nayaka wis ora gathuk rasane. Nawan. Kabeh rumangsa pinter gawe keputusan dhewe-dhewe klebu kowe. Sing dadi korban masyarakate setan pancen kowe Gunawan. Mbok anggap mataku iki wis picek, nalarku wis rusak, ha? Ing atase aku kok anggap ngrabeni arep ngrabeni anakku dhewe iki aku mbok anggap kewan apa piye? Nawan. Lakon iki dadi morak-marik mergo saka bokalmu, mergo saka cangkemmu Gunawan.